jujur Sri Asih ya. Kang Mas Adipati Ijo Lenggoro. Mongko panjenengan ingkang mijil sepuh. Ora kleru ya. Kedahipun panjenengan kersa ngalah. Menawi bondo donya pangkat lan derajat kula saged ngalah. Ning perkawis wanita, perkawis katresnan kula mboten saged. Yai. Sasurupe Kanjeng Rama aku pinangka badal wakilmu. Kanyatan sliramu ngerti dhewe lamun pun Kakang uga durung palakrama. Aku mung kepengin palakrama wanita kang sesilih Sri Asih. Apa kaya mengkone bakal wani kelawan kadangmu sing luwih tuwa iki, Yai? Menawi kula wani, menawi kula mboten ngersa ngalah, Kang Mas Ijo Lenggoro badhe menapa? Yen pancen kowe gelem ngalah, ilang dulur ora bakal mati kowe. Aduh, diko ingkang kathah. Boten ateges kula nyampuri dhateng kapribaden panjenengan kekalih. Nanging monggo kula aturi emut. Panjenengan menika pengayoman. Panjenengan ugi sesembahan. Bener. Menawi kelampah bendak sirah namung perkawis tunggal wanita menika rak nggih salut. Tartamtu badhe ngling-semake dhateng asma panjenengan kekalih. Ora kleru. Langkung prayogi monggo panjenengan kekalih menika sareng-sareng sowan wonten ing pertapan Toya Arum. Saperlu nglamar sak sinten ingkang dipun tampi ingkang setunggal ampun runtik penggalih. Kosok wangsulipun kados ngaten. Oh. Yo, sakwise kowe matur sing kaya ngono, aku bisa nampa lega rasane ati. Matur nuwun. Niki Kang Mas Ijo Lenggoro. Yai Adipati Ijo Sedaya aturipun prajurit Kipli menika leres. Panjenengan pengayuman kula pengayuman. Monggo sareng-sareng minggah wonten padepokan Toya Arum nglamar Sri Asih ing mangkenipun menawi panjenengan ingkang dipun tampi panglamaripun. Kula nglenggono pinangka dados pengiring panjenengan. Bisa tak ugemi kabeh aturmu, Yai. Ning kosok wangsulipun menawi kula ingkang dipun tampi panjenengan iki kedah nglenggono. Aja waslan sumelang. Lamun to mengko panglamarmu sing ditampa Sri Asih. Saputuhe Sri Asih bakal tak lungke saka tanganku. Matur nuwun malaikat. Mula sapa Yai aku njaluk tulung kelawan perintahno prajurit parang kencana lan parang kusumo. Kandya bondo arto kang akeh pinangka sasangan. Prajurit, tepak ono ora pen Mas Wides Jogoro. Minangka sewa kang lamar dengan patengan. Ayo Yai, enggal-enggal tubuh jroning Toya Arum. Monggo. Apa sekiranya sliramu srawung lawan kanuman sing bagus. Kabar pisan dereng nate lembe sepisan. Mula sapa Yai? Coba kono. Ditakoni sapa kang dadi arane lan apa perkara? Dan rasane kula. Lha niku Sana sapa jenengmu lan apa karepmu marang kagak rusak tengahing dalan. Apuntenipun dipun wanoaken nami kula Pramuji. Pramuji. Murid saking pertapan Toya Arum. Dadi ki wis wewengkon pertapan Toya Arum. Leres. Iwas kebeneran Pramuji. Mergo anggon itu mapak ana ing Toya Arum iki mung kepengin ketemu Bapak Si Pramujo. Oh ngaten sadèrèngipun kula mangsuli pitakon panjenengan, kula nggih badhe tetepangan kalih panjenengan. Anjenengan kok gadah asma sinten wingking saking pundi lan kersanipun napa? Jenengku Tejo Baskara.
pangkatku Bupati Kadipaten Parangkusumo. Pangkatipun Hadipati. Lajeng Kaniki kadang sepuh. Tejo lelono uga kalebu bupati saka Kadipaten Parangkencana. Sapa mau sing dadi aran kula Bagus Pramuji. Bagus Pramuji. Yo, apik. Pramuji. Aku pengen takon kelawan. Apa sekiranya kowe ngerti dalan sing tumuju ana ing pertapan Toyan? Radosan sing dugi Toyarum nggih niki namung setunggal. Dadi siji iki. Nggih. Ayo Yayi dibacutke wae. Lho kok bacot kersanipun napa kok badhe minggah wonten Toyarum? Mergo aku pengen tinemu kelawan Bapersi Pramuju. Kabar sing tak krungu lamonto. Ana ing pertapan Toya Arum kae ana kembang desa kang aran Sri Asih. Iki bener apa? Leres kathah wanita wonten Toyarum nanging namung setunggal ingkang ayu rupanipun. Sing aran Sri Asih. Sri Asih Ayune kaya sapa jare? kados sapa ta? Tati. Kados Tati. Wah, yo iki sing tak golek. Yen ning alam pewayangan kaya sapa? Kados Dewi Sinta. Yen ning alam Wahyu Manggala. Kados Sri sapa? Trakira Sri. ya Yo, Pramuji, saiki aku njaluk tulung kelawan kowe. Sarene apik kekarepan kelawan kadangku. Wenehno dalan sethithik tak bacutke munggah ana ing pertapan. Nuwun sewu. Kula teng mriki nika sampun diutus kalian Bapak Pramuja. Utus. Teng sepados niku nyandhet menawi wonten tiyang badhe minggah wonten pertapan Toyarum. Ento apa ora? Wonten angsal. Ento ora?
siji wae ora marteni payung kewan. Apa ya cabar nggonku padudran kae kewan kita tak lepasi nyelem. Singitke ana ngendi kewan kidang sing tak lepas nyet kuwi. Kok nyingitke? Jeneng kewan apa ya gampang dicekel kok singitke sampe. Mergo mau mesti wae kena. Nggonku nglepaske nyenyep tumancep ana ing ragane kewan kidang. Iku wau dede kewan kidang. Ora kewan kidang. Iku wau kula. Ora sak mburi grumbul. Jeh. Lah tujuh rayune mboten ngenani diri pribadi kula. Lah upami kok tumancep sak wonten raga kula rak tumekaning Pak. Ya sing gedhe pangapuran. Mergo saka rumangsaku kuwi mau kewan kidang jan. Kempon. Menawi sedaya menika mboten jinaraga. Pun nggih kula tak bali mawon. Durung dhisik. Kenapa? Durung lega sakjroning atiku. Mergo aku rumangsa salah, rumangsa luput. Mesti wae lamun tok ing mau kena ragamu, tatu saya-saya bakal tumanekane aku. Aku njaluk ngapura ya. Nggih, mboten napa-napa. Sopo kang dadiaran Kula Sriasi. Sriasi? Sok balune sampean sinten? Ditepungake aku Sindu Negara. Kalbu ratu ana ing Tanjungan. Pengayoman nuturi Tanjungan. Ora patut lamun to kowe nyembah kelawan aku oleh sak tenengan. Kena wae lamun to ana ing pendopo Tanjungan. Terus panjenengan boten paring duka. Ora. Matur nuwun. Siasih. Gawe bingung sakjroning atiku. Tuwuh tandha pitakon. Atase bocah wadon kaijenan mapan oleh sak tengahing alas. Apa pancen ora wedi ngono apa piye? Janipun nggih wedi. Pripun malih? Lamun to kowe duwe rasa wedi mbok iya. Ngejak bojomu dimenono kancane. Ing mengkone lamun to ana kewan kang galak, lak iso tetulung lawan kowe. Bojo. Jan menika. Kok niki tasih prawan. Isih Dhewe prawan? gandeng bojo. Isih prawan gelem mapan sak tengahing alas. Aku njur kelingan koncoku ya senengane larap-larapne sak tengahing alas. Sinten? Ora tak tuduhke. Siase bareng kowe ngandhakake isih prawan kok rasa batinku beda. Bentenipun. Saya iso cedhak lawan kowe. Tratapan. Kok tratapan? Jalaranipun menika napa? Ya, aku bakal walok. Duwe rasa tresna kelawan kowe, Sias. Tresna antarane sesembahan kalian kawula. Ora. Lah lajeng Gelem Siasih tak pundhut minangka garwa. Jan pundhut bojo. Bener. Gojek penjenengan. Aku ora gojek. Penjen menika pun bepitung ras baten kula to sinten. Apa isih kurang percaya? Apa perlu bukti lamun to gedhe tresnaku kang tumanduk marang Siasih? Nggih boten pitados, jalaran kula menika mawas diri. Atase kula wong wadon saking perang karang tradisi. Penjen menika